لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بالقرآن إماما وبمحمد النبي ورسول. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan ayat nomor 26. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu haqqun min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza arada Allah bihadza mathalan yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Innallaha sak temene Allah iku la yastahi ora isin sapa Allah, ora malu sapa Allah. Ayam beriba ing yen to agawe sapa Allah masalan ing contoh. Masalah ma ing contoh apa bae baudotan ya kuwi kaya contoh rupane nyamuk. Fama mongko barang fauqaha kang sak dhuwure sak ngisore baudoh sak dhuwure baudoh. Fa'amal ladzina mongko anapun utahe wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina faya'lamuna mongko padha ngerti sapa ladzina amanu annahu satuhune conto iku alhaqu bener nyoto mirrabbihim saking pangerane ladzina amanu. Wa amal ladzina anapun utahe wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladzina fayaqulu mongko padha ngucap sapa ladzina kafaru ma utawi apa iku aroda ngersakake sapa Allah Gusti Allah bihadza masalah bihadza kelawan iki contoh yudillu nasarake sapa Allah bihi kelawan masal katsiron ing wong akeh wayahdi lan nuduhake sapa Allah bihi kelawan contoh katsiron ing wong akeh. Wa ma yudillu lan ora nasarake sapa Allah bihi kelawan contoh illal fasiqina angin kejaba wong kang padha fasik. Ini Allah tidak malu membuat contoh nyamuk dan yang di bawahnya lagi. Maksudnya hinanya contoh kecil. Adapun orang-orang yang beriman maka dia tahu kalau contoh itu dari Tuhannya. Dan adapun orang-orang yang kafir maka dia mengucapkan gini. Apa yang dikehendaki Allah dengan contoh ini? Dan Allah itu memberi petunjuk kepada sebab contoh tadi kepada orang banyak dan juga menyesatkan kepada banyak orang. Dan Allah tidak menyesatkan kecuali orang-orang yang fasik. Jadi orang fasik adalah ini bawahnya ayat 27. Alladzina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Wong fasik ya kuwi alladzina utahe wong akeh yang quduna kang padha ambubrah utawa ngerusak Allah ing janjine Allah min ba'di mitsaqihi saking sause yen to ngukuhake sapa Allah. Ya qad'una lan padha mutus sapa alladzina ma ing barang amara kang wis perintah sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma wa ayyu shola dadi padha medhot sesuatu sing wis diperintahan Gusti Allah diperintah ayyu shola ing yen to nepung wa yufsiduna lan padha agawi sapa ladzina padha agawi kerusakan sapa ladzina fil ardi ing dalem bumi. Ulaika utai mengkono ladzina hum ya ulaik iku al khosiruna pira-pira kang padha kapitunan kabeh.
yaitu orang-orang yang fasik tadi yang dijelaskan, itu orang-orang yang merusak janjinya Allah setelah dikuatkan dan memutus sesuatu yang telah diperintah oleh Allah untuk disambung, seperti memutus silaturahim, seperti menyambung silaturahim untuk diperintah Allah, tapi malah diputus sama orang-orang fasik dan membuat kerusakan di bumi. Mereka itulah orang-orang yang merugi. Terusnya, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kaifa takfuruna, kepriye to kufur sapa sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah, wa kuntum hale utawi ana sira kabeh iku amatan mati, fa ahyakum mongko nuli nguripake sapa Allah ing sira kabeh, summa yumitukum mongko nuli mateni sapa Allah ing sira kabeh, summa yuhyikum mongko nulung uripake sapa Allah ing sira kabeh, summa ilaihi mongko nuli ing Allah turja'una padha dibalekake sira kabeh. Bagaimana kamu mengkufuri Allah padahal kamu itu dulu mati, maksudnya enggak ada. Summa ahyakum, kemudian kamu itu hidup, diadakan. Summa yumitukum, kemudian kamu itu mati. Summa yuhyikum, kamu hidup lagi dan kepadanya kamu dikembalikan. Bagaimana kita kufur kepada Allah yang kita dulu tidak ada menjadi ada, terus menjadi mati, terus dihidupkan lagi, dan kepadanya kita dikembalikan. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an tsumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli syai'in 'alim. Walladzi utawi zat khalaqakan dadekake lakum maring sira kabeh, dadekake ma ing barang fil ardi kang tetep ana ing dalam bumi, jami'an halis kabeh. Summastawa mongko nuli nejo sapa alladzi ila sama'i maring langit, fasawwahunna mongko nuli dadekake sapa Allah ing samawat sab'a samawatin ing pitu pira-pira langit, wa huwa utai Allah bikulli syai'in kelawan saben-saben perkara iku alimun zat kang daneni. Dialah Allah yang menjadikan kamu apa-apa yang di bumi semuanya ini untukmu. Kemudian dia menjadikan langit menjadi 7. Di langit itu 7 zat. Dan dia atas segala sesuatu mengetahui. Tahu semua isinya, semua manfaatnya, tahu semua. Dan ini dijadikan untuk manusia. Terusnya ayat nomor 30. Dan ini menceritakan tentang kejadiannya Nabi Adam. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala lan nalikane dawuh sapa rabbuka pangeran sira lil malaikati marang malaikat, dawuh ngene, ini sak temene ingsun iku jailun bakal ndadekake sapa ingsun fil ardi ing dalam bumi khalifatan ing ganti ing khalifah. Kalu mongko padha ngucap padha matur sapa malaikat, atajalu ana ta ndadosaken panjenengan fiha ing dalam bumi man ing mong yufsidu kang agawe sapa gawe rusak sapa man fiha ing dalam bumi, wayasfiku lan nilakake sapa man addima ing getih. Wa nahnu hal utawi kita iku nusabbihu mohon nyucikaken kita bihamdika kelawan mau suci panjenengan. Wa nuqaddisu lan nucakake sapa kita laka maring panjenengan. Ola mongko ngendika sapa Allah, inni sak temene ingsun iku a'lamu ngerti sapa ingsun ma ing barang lata lamuna kang padha ora ngerti sapa sira kabeh. Jadi ini gunemane dawuhnya malaikat, dawuhnya Allah kepada para malaikat.
pada waktu Tuhanmu mengucap pada malaikat, aku akan menjadikan khalifah di bumi ini. Ya, malaikat itu ya agak sentimen ya, agak gimana ya, agak kurang cocok, agak instruksi. Maka malaikat menjawab gini, apakah engkau akan menjadikan manusia di bumi yang tugasnya itu membuat kerusakan dan mengalirkan darah? Manusia itu tuh cuman membuat kerusakan dan senangnya membunuh, masa mau jenengan jadikan khalifah, nah, gitu katanya malaikat. Padahal kita itu yang bertasbih memuji engkau dan menyucikan engkau. Malaikat instruksinya. Terus Allah menjawab, aku lebih tahu kepada sesuatu apa yang engkau tidak ketahui. Ya, namanya Allah yang pasti lebih tahu. Terusnya ayat 31. 'Allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Wa 'allama lan mulang sapa Allah Adam ing Nabi Adam, mulang al asma'a ing pira-pira jenenge barang. Kullaha ya sakabehane asma. Tsumma 'aradahum mongko nuli mentokake sapa Allah ing malaikat ing pira-pira barang mau, mentokake barang mau alal malaikati ing pira-pira malaikat. Faqala mongko nuli ngucap sapa Allah, nuli ngendika sapa Allah, ambiuni nyeritanono sira kabeh ing ingsun bi asma'i haula'i kelawan pira-pira asmone utawa arane pira-pira mengkono-mengkono kabeh barang mau. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku shadiqina pira-pira wong kang bener kabeh. Jadi Nabi Adam diulang, maksudnya diajarin semua nama, kemudian oleh Allah itu diperlihatkan sama malaikat. Nah, terus Allah ngendika bersabda sama malaikat, coba ini namanya apa, ini namanya apa, ini namanya apa, semua. Kalau kamu memang benar. Terusnya. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qalu mongko padha jawab sapa malaikat. Subhanaka mau suci engkau. La ilma ora ana ngelmu iku maujud lana kedue kita illa ma kejaba ngelmu alam tanakan sampun ngulang panjenengan ing kita. Innaka setune panjenengan anta nggih panjenengan iku al alimu zat kang udanane al hakimu tur zat kang bijaksana. Malaikat menjawab, Maha suci engkau, kita tidak tahu apa-apa kecuali yang telah engkau ajarkan kepada kita. Sesungguhnya engkau yang maha mengetahui dan maha bijaksana. Ya, malaikat otomatis ya gak roh namanya, mergo ora diulang. Sedangkan Nabi Adam tadi diulang sama Allah. Terusnya ayat nomor 33. Qala ya Adamu ambihum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kala mongko ngendika sapa Allah ya Adamu Nabi Adam ambihum nyeritanono sira kabeh ing malaikat bi asma'ihim kelawan pira-pira asmone atau arane barang. Falamma amba'ahum mongko nalikane nyeritakake sapa Nabi Adam ing malaikat bi asma'ihim kelawan pira-pira jenenge utawa arane barang. Kala mongko ngendika sapa Allah alam akul ana ta ora ngucap sapa ingsun lakum maring sira kabeh malaikat ini sak temene ingsun iku alamu ngerti sapa ingsun luweh ngerti sapa ingsun ghaibas samawati ing pira-pira barang gaib pira-pira langit wal ardi lan bumi wa alamu lan ngerti sapa ingsun ma ing barang tubduna kang padha nglairake sira kabeh wa malan barang
kuntum kang ana sira kabeh iku taktumuna padha nyingitake sapa sira kabeh. Jadi dawuh Allah terus, Nabi Adam, ceritakanlah nama-nama benda ini semua kepada malaikat. Nah, ketika Nabi Adam menceritakan semua benda tadi kepada malaikat, terus Allah baru ngendika gini sama malaikat. Bukankah aku sudah mengatakan kepadamu kalau aku ini lebih mengetahui di langit dan di bumi, dan mengetahui apa yang engkau sembunyikan dan yang engkau tidak sembunyikan. Jadi Allah ini tadi dawuh itu untuk nyerekal malaikat. Malaikat katanya lebih hebat, tapi ya tetap kalah sama Nabi Adam. Nabi Adam diulang, malaikat enggak. Terusnya, wa idh qulna, ayat nomor 24. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna mongko ngendika sapa ingsun lil malaikati marang yang malaikat, usjudu padha sujuda hormat sira kabeh li Adam maring Nabi Adam. Fasajadu mongko padha sujud sapa malaikat illa iblis kejaba iblis. Aba emoh sapa iblis wastakbar lan gumedhe sapa iblis wa kana lan ana sapa iblis iku minal kafirina saking golongan wong kafir. Dan dawuh Allah maring malaikat semua disuruh sujud. Jadi iblis disuruh sujud, malaikat semua disuruh sujud. Ini pada waktu Nabi Adam udah dijadikan sama tanah liat, terus disuruh sujud hormat, dikasih roh dulu, terus disuruh sujud hormat. Tapi semua iblis itu nggak mau, yang mau malaikat semua mau kecuali iblis. Dia termasuk golongannya orang yang sombong, jadi termasuk golongan orang yang kafir. Wa qulna lan ngucap sapa lan ngendika sapa ingsun, ya Adam Nabi Adam, uskun manggono sira kabeh anta ya sira wa zaujuka lan bojo sira manggon al jannata ing swarga. Wa kula lan mangano sira kabeh loro Nabi Adam lan Hawa minha saking jannah rogodan kelawan jembar hai sushi tuma ing dalem ndi nggon karep sapa sira loro. Wala tak merobalan ojo parek-parek sira loro hadhihi syajarata ing ikilah wit. Fatakuna mongko ana sapa sira loro iku minaz zalimina setengah saking golongane wong kang zalim. Jadi Allah dawuh karo Nabi Adam. Ini setelah Allah menciptakan Hawa juga ya. Hei Adam, manggono, bertempatlah kamu dan istrimu di surga dan makanlah sesukamu. Tapi jangan mendekati pohon ini. Kalau kamu pengen tidak merugi, maksudnya biar tidak jadi orang zalim. Kalau sampai mendekati makan berarti menjadi zalim karena melanggar perintah Allah. Ya, di sini skenario iblis mulai dijalankan. Fa'azzalahuma terus ayat 236. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Fa'azallahuma mongko nuli melesetake ing Nabi Adam lan Hawa sapa asyaitanu setan anha saking jannah. Fa akhrajahuma mongko nuli ngetokake sapa setan ing Adam lan Hawa mimma saking sesuatu saking barang kana kang ana sapa Adam lan Hawa iku fihi ing dalem. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun Allah, ihbitu padha meduna sira kabeh. Ba'du kumutawi setengah sira kabeh libatin maring setengah iku antuwun dadi musuh. Walakum lan iku kedue sira kabeh fil ardi ing dalem bumi mustaqarrun utawi nggon tetep wa mataun lan kesenengan ngrasane enak ilahinin maring mangsa yang tertentu.
akhirnya setelah di disuruh manggon, disuruh bertempat di surga Adam sama Hawa sepuasnya, tapi setan meridu yang akhirnya jadi dialah dikeluarkan dari surga. Ya terus Allah yang ngendika, Allah bersabda, kalau kamu dilarang mendekati pohon malah makan buahnya, akhirnya sama Allah disuruh turun di bumi. Ya, satu sama yang lainnya saling bermusuhan, dan di bumi itu kamu bertempat sampai ada ajalnya, sampai mati. Terusnya nomor 37. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Fatalaqa mongko nampa sapa Adam Nabi Adam min rabbih saking pangerane Nabi Adam kalimatin ing pira-pira kalimat. Fataba mongko banjur nerima tobat sapa Allah alaihi ing atase Nabi Adam. Innahu satune Allah huwa ya Allah iku tawwabu zat kang paring tobat ar-rahim tur zat kang akeh asih. Tapi ini ada hikmahnya. Jadi Nabi Adam diusir di surga tapi disangoni sama Allah. Disangoni kalimat yang dengan kalimat itu bisa tobat. Jadi Allah mengusir Nabi Adam itu ya memang sesuai dengan skenario Allah. Rencananya dari pertama kan Allah mau menjadikan khalifah di bumi. Ya, kalau nggak dibikin skenario Nabi Adam salah, disuruh digelincirkan setan, kan Nabi Adam tetap di surga. Sedangkan skenario Allah dari awal itu Nabi Adam didesain menjadi khalifah di bumi. Nah, dari diaturnya di bumi, maka Nabi Adam lebih mengenal Allah. Nabi Adam malah ngerti sifatnya Allah yang berupa Al-Ghafur, yang maha pengampun. Kalau di surga Nabi Adam ya nggak tahu sifatnya Allah ya Al-Ghafur itu. Karena Al-Ghafur itu khusus untuk orang yang bersalah. Jadi Nabi Adam mempunyai ilmu baru, mengerti sifatnya Allah yang baru, yaitu sifat Al-Ghafur. Jadi Nabi Adam diajari oleh Allah beberapa kalimat, yang dengan kalimat itu tadi Nabi Adam bisa bertobat dan Allah menerima tobatnya. Kalimat tadi dalam versi ulama ada beberapa ya. Yang satu, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Yang kedua, kalau di sini Rabbi inni dzalamtu zulman katsiran faghfir li dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Di sini. Terusnya ayat nomor 38. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Qulna ngucap sapa ingsun, dawuh sapa ingsun, ihbitu meduna sira kabeh minha saking swarga jami'an ali kabeh. Fa imma ya'tiyannakum mongko lamun tumiba tumeka ing sira kabeh mini saking ingsun hudan, apa hudan pituduh, faman mongko sapa wonge tapi akan manut sapa man hudan hudaya ing pituduh ingsun, fala khaufun mongko ora ana kuwatir iku maujud alaihim ing atase man, walahum lan ana ora ana utaman iku yahzanuna padha susah kabeh. Jadi setelah Allah menurunkan semua dari surga ke bumi, itu Allah dawuh akan memberi petunjuk. Barang siapa yang menurut dengan petunjuk Allah, maka dia tidak akan takut dan tidak akan susah.
walladzina kafaru wa kadzdzabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladzina lan utawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladzina wa kadzdzabu lan padha ngurake sapa ladzina biayatina kelawan pira-pira ayat ingsun ulaika utawi mungkono ladzina iku ashabun nari pira-pira wong kang duweni bagian neraka umutawi ladzina fiha ing dalem nar iku khaliduna wong kang padha langgeng kabeh. Adapun orang-orang yang kufur dan orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat aku, mereka itulah yang mempunyai bagian neraka dan dia akan kekal di dalamnya. Ini terusnya ayat nomor 40. Ini menceritakan Bani Israel. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israel uzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa aufu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Ya Bani Israel iling-iling Bani Israel uzkuru ilinga sira kabeh ni'mati ing pira-pira nikmat ingsun allati an'amtu kang wis paring sapa nikmat sapa ingsun alaikum ing sira kabeh wa aufu lan padha nuhuna sira kabeh bi'ahdi kelawan janji ingsun ufi mongko bakal nuhoni janji sapa ingsun bi'ahdi mongko bakal anjanjeni sapa ingsun bi'ahdikum kelawan pira-pira janji ira kabeh wa iya lan ingsun dewi farhabun mongko padha wedi sira kabeh ingsun. Wahai Bani Israel, ingatlah kepada nikmatku yang telah aku berikan kepadamu dan tunaikanlah janjimu, maka aku akan menunaikan janjiku kepadamu dan kepadakulah kamu harus takut. Wa aminu lan padha iman sira kabeh bima kelawan barang angzal tukang nurunake sapa ingsun musaddiqon hale ambenerake lima maring barang ma'akum kang tetep sartane sira kabeh. Wala takunu lan aja ana sira kabeh iku awwala kafirin kawitane wong-wong kang kafir bihi kelawan maksudnya kelawan Al-Qur'an. Wala tashtaru lan aja padha nuprih sira kabeh. Aja padha nuprih ijol. Ayati kelawan pira-pira ayat ingsun samanan ing rega kolilan kang sithik wa iya yalan ing ingsun dhewe fattaqun mongko padha wedi sira kabeh ingsun lan dan berimanlah kamu kepada sesuatu yang telah kuturunkan kepadamu. Maksudnya ini Al-Qur'an yang telah membenarkan Alkitabnya Bani Israel dan janganlah kamu orang yang pertama kufur dengan Al-Quran itu dan janganlah kamu mengganti ayat-ayatku dengan harga yang sedikit dan kepadaku takutlah kamu semua. Wala talbisu lan ojo nyampur sapa sira kabeh al-haqqa ing perkara hak dicampur bil batili kelawan barang kang batal. Wala wa taktumuna lan ojo padha ngumpetake sira kabeh al-haqqa ing perkara hak wa antum hal utawi sira kabeh iku ta'lamuna wong kang padha ngerti. Jadi janganlah engkau mencampur adukan antara yang hak dan yang batal dan janganlah engkau menyembunyikan yang hak sedangkan kamu mengetahui. Ya di sini dulu Al-Qur'an itu ada yang disembunyikan oleh orang-orang Yahudi. Disembunyikan, termasuk yang disembunyikan itu bahwasanya besok di akhir zaman akan ada nabi yang bernama Ahmad. Tapi itu tulisan itu disobek, disembunyikan. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raqiin. Wa aqimu lan padha jumenengono sira kabeh sholata ing salat wa atu lan padha meneono sira kabeh az-zakata ing zakat warka'u lan padha ruku sira kabeh ma'ar raqiina sartane pira-pira wong rukuk. Oleh Allah disuruh mendirikan sholat dan menunaikan zakat dan rukuk beserta orang-orang yang rukuk. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Atamuruna ana ta perintah sira kabeh an-nasa ing manungsa bil birri kelawan gawe becik
batang sauna lan ngelalekake sira kabeh anfusakum ing ama-ama ira kabeh antum halutai sira kabeh iku tatsluna padha maca sapa sira kabeh alkitab ing kitab Taurat maksudnya kitab Taurat afala ta'qilun ana ta ora padha ngerti utawa ana ta ora padha ngangen-ngangen sapa sira kabeh. Jadi apakah engkau menyuruh manusia berbuat kebaikan dan engkau melalaikan dirimu sendiri sedangkan engkau membaca kitab. Jadi orang Yahudi itu membaca kitab Taurat yang di situ ya harus melakukan kebaikan juga, tidak hanya tidak hanya memerintah manusia melakukan kebaikan tapi dia tidak melakukan. Tidak hanya gitu, tapi juga disuruh melakukannya juga bareng-bareng. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wasta'inu lan padha nyuwun pitulung sapa sira kabeh bis-sabri lan sabar sholati lan salat. Wa inna lan sak temene salat iku lakabiratun yakti abot illa 'alal khashi'ina kejaba wong kang padha khusyuk. Wong khusyuk kuwi sapa alladzina yaiku wong-wong yazunnuna kang padha nyono utawa ngyakinake. Iki nyono tapi maknane ngyakinake. Padha ngyakinake sapa kabeh annahum satemene kabeh iku mulakuna bakal kepethuk sapa ladzina rabbahum ing pangerane ladzina annahum la satemene ladzina ilaihi maring Allah iku rajiuna kang padha bali. Dan mintalah pertolongan dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu pasti berat kecuali orang-orang yang khusyuk, yaitu orang-orang yang yakin akan bertemu Tuhannya dan dia akan kembali kepadanya. Ini kita kalau ada permasalahan atau apapun kita disuruh minta tolong dengan sabar dan sholat. Tuh. Terusnya ya Bani Israil ulkuru ilingo sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun allati an'amtu kang wis paring sapa nikmat sapa ingsun alaikum ing ngatasi sira kabeh wa annilan sak temene ingsun iku fadhaltukum ngutamaake sapa ingsun ing sira kabeh alal alamina ngalahke wong alam kabeh. Di sini suruh Bani Israil disuruh mengingatkan nikmat-nikmat yang telah diberikan. Yang di situ Bani Israil dulu pada waktu itu diutamakan atas umat-umat yang lain pada zaman itu ya. Wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing dalem dina la tajzi kang ora bisa males apa nafsun awa-awaan an nafsin saking awa-awan kang liya syai'an ing suci-suci balayung kebalulan ora diterima minha saking nafsun apa syafaatun pertolongan la yukhadzulan ora dipundhut minha saking nafsun apa adlun tebusan wala hum yunsurun lan ora ditulungi sapa kabeh. Dan kita disuruh takut kepada hari yang di situ tidak ada tebusan dan tebusan tidak diterima, balasan tidak diterima, bahwa semua tidak terima dan tidak ada pertolongan di situ. Itu maksudnya hari kiamat. Wa idna jainalan nalikane nyelametake sapa ingsun ing sira kabeh min ali fir'auna saking bolone Fir'aun, saking keluargane Fir'aun, yasumuna padha ngicipake sapa alu Fir'aun ing sira kabeh su'al azabi ing alane siksa yudzabihuna padha mateni sapa alu Fir'aun abnaakum ing pira-pira anak lanang sira kabeh wa yastahyuna lan padha nguripake sapa alu Fir'aun nisaakum ing pira-pira anak wadon ira kabeh wa fi dzalikum lan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono siksa balaun utai coba min rabbikum saking pangeran ira kabeh azimun kang agung.
Jadi Bani Israel disuruh mengingat-ingat nikmatnya Allah, termasuk menyelamatkan dari kejaran Fir'aun yang di situ dulu itu Fir'aun itu membunuh semua bayi laki-laki. Yang bayi perempuan selamat, yang laki-laki dibunuh. Itu termasuk siksa dari Allah yang besar. Wa idh faraqna lan nalikane mecah sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh al-bahra ing segara. Anjaina lan nyelametake sapa ingsun kum ing sira kabeh. Wa urqna lan ngermake sapa ingsun ala fir'auna ing bala tentarane Fir'aun. Wa antum hale utai sira kabeh iku tangduruna padha ningali sapa sira kabeh. Dan ketika kita membelah lautan, kemudian menyelamatkanmu semua dan menenggelamkan bala tentara Fir'aun, dan kamu itu melihat dengan mata kepala. Ya, jadi Bani Israel disuruh ingat kejadian yang itu. Wa idz wa'adna lan nalikane paring perjanjian sapa ingsun Musa ing Nabi Musa arba'ina lailatan ing dalem 40 dina, 40 bengi. Summa takhawtum mongko nuli agawe sira kabeh al-ajla ing pedet emas min ba'di saking sause pergine Nabi Musa. Wa antum hale utawi sira kabeh iku zalimuna pira-pira wong kang padha sasar. Nah, dan disuruh ingat lagi pada waktu Nabi Musa ditimbali, dipanggil oleh Allah di Gunung Tursina 40 hari, kemudian kamu itu malah membuat sesembahan berupa pedet emas, anak sapi dari emas. Dan itu termasuk perbuatan yang zalim. Summa afauna mongko nuli ngapura sapa ingsun angkum saking sira kabeh mim ba'di dzalikan saking mengkono-mengkono nyembah pedet emas. La'allakum supaya sira kabeh iku tashkuruna padha syukur sapa sira kabeh. Kemudian kami memaafkanmu setelah kejadian yang itu supaya kamu bersyukur. Wa idza ataina Musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa idza ataina lan nalikane paring sapa ingsun Musa ing Nabi Musa alkitab ing kitab wal furqana lan kitab kang bisa membedakan hak yang dan yang batal. La'allakum supaya engkau semua ikut tahtaduna oleh pituduh sira kabeh. Dan ketika Nabi Musa diberi kitab, yang di kitab itu menjelaskan yang hak dan yang batal, pembeda antara hak dan yang batal supaya engkau mendapat petunjuk. Wa qala Musa, qala lan nalikane ngucap sapa Musa Nabi Musa li qaumihi maring kaum Nabi Musa, ya qaumi kaum ingsun innakum satamne sira kabeh iku zalamtum padha nganiaya sira kabeh anfusakum ing awak-ira kabeh bitikhazikum sebab oleh gawe sira kabeh al-ajla ing pedet emas. Fatubu mongko padha tobat sira kabeh ila bariikum maring pangeran sira kabeh. Faqatulu mongko padha matenono sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh. Zalikum utahe mengkono kabeh iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh ing dabariikum mungguhe pangeran ira kabeh. Fataba mongko paring tobat sapa Allah, maksudnya sapa Rabb alaikum ing atase sira kabeh. Innahu sepune bariikum maksudnya Tuhanmu wa ya bariikum iku at-tawwabun zat kang pangapura ar-rahim untuk zat kang pelas. Sini disuruh mengingat-ingat lagi Bani Israel itu ketika Nabi Musa dawuh kepada kaumnya, wahai kaumku, kamu itu telah zalim, menzalimi dirimu sendiri dengan membuat sesembahan pedet emas, maka tobatlah kepada Tuhanmu dan bunuhlah dirimu sendiri, itu lebih baik bagimu menurut Tuhanmu. Maka Tuhanmu akan mengampunimu. Sesungguhnya Tuhanmu itu yang maha pengampun dan maha pengasih. Yaitu ini salah satu tobatnya Bani Israel itu sangatlah berat, beda sama kita. Kalau dulu itu tobatnya gini, setelah
Setelah Nabi Musa pergi ke Gunung Tursina, ditimbali oleh Allah, dipanggil oleh Allah 40 hari. Nah, di situ dikasih kitab. Nah, pada waktu itu yang mengganti Nabi Musa itu adalah Nabi Harun. Nah, itu malah membikin sesembahan pedet emas. Nah, yang bikin pedet emas ini adalah Musa Samiri. Jadi setelah Fir'aun ditenggelamkan, itu Musa Samiri itu mengambil pasir yang telah ditinggalkan oleh kudanya malaikat Jibril, dan pasir itu ada sinarnya. Terus oleh Musa Samiri dikumpulkan, habis dikumpulkan terus dibikin pedet emas, terus pedet itu bisa berbicara. Nah, sama Musa Samiri disuruh menyembah pedet emas tadi orang Bani Israel itu. Ini apa mengucapnya begini, ini loh Tuhannya Nabi Musa, sembahlah ini gitu katanya. Nah, akhirnya menyembahlah kaumnya Nabi Musa, menyembahlah pedet emas itu. Dan akhirnya Nabi Musa pulang. Nah, Nabi Musa pulang sangat marah sekali, sampai Nabi Harun dimarahi, kamu kok gini, kok bisa aku tinggalkan segini, aku suruh engkau merawat kaum, malah sekarang membuat persembahan pedet emas. Habis itu terus kaumnya diomongin itu tadi, kamu harus tobatmu itu harus membunuh dirimu sendiri. Jadi berkumpul di tanah lapang, membawa pedang. Setelah itu oleh Allah langit digelapkan, nah akhirnya saling bunuh-bunuhan. Itulah tobatnya Bani Israel pada zaman dulu. Ya, kita alhamdulillah kita tobatnya mudah, membaca istighfar dan merasa bersalah, minta ampun dan tidak mengulangi lagi, insya Allah oleh Allah dimaafkan. Dah itu saja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa aminna fi thariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi inni istau'tuka ma 'allamtanihi fartudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tansini ya rabbal alamin.